Sampun. Betul sakane kami kata, mungkin nek kami kata nggih. Mungkin griya kula napa sing etan enek kula nenek kidul enek nek jenengan nyuwun setunggal kula sukani. Ngaten. Nggih, Le. Tek wapi atenanane. Nggih. Nek dina niku kok trimo sak monton nek jenengan kirang mungkin tanah kula iki cepu niku pun kula ubengi. Cepu niku. Cepu pun kula ubengi. Pokoke jenengan nek perkara dhuwit mboten masalah iki. Dhuwit duwe iki mesti mesti duwe. Beda. Tanah ya ubengi. Tanah ya ubengi. Tanah niku pun kula ubengi enten enten dan lapangan omah tanah sampun diubengi mah. Nuwun nggih monggo. Oh ngoten nggih. Ngoten nggih. Wis dikai kono dikai apa lampu pir-pir hijau kan kene rada-rada mikir aja dulu. Mungkin napa diajari ya Bu. Ndak diajari. Mun diajari mah ini ya ringe tek ombo pisan. Dadi kak yo kene rada-rada pisan. Bu niku dereng dibuka Ibu. Jenengan ayo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Imbari Family tua-tua makin gayo. Makin ngene iki bayi gua glayu iki jenenge gayo. Gayo. Ora cocok semangat. Dek kene tua-tua makin berkarya. Asik. Mak saiki wis nyelot suwe nyelot tuwi mak yo to. Londot pisan. Wes londot lit. Dek kae gua ya ndak bakul. Dek kae Mbak Litang tua-tua. Makin pirang tahun nih pamane. Dan di YouTube ini kok ora dok kene kok. Ndok keri mak. Tiga niki ya mak. Tiga niki. Nggih. Tiga apa? Tegang tahun. Ya to pas jenengan. Kok cekel kuwi sampe 2 taun, mosok bayi. Sing kuwi ape mati kae wis wis mati gletek kae wis aku wis emoh. Wis aku wis emoh yo. Wong bayaran ora iso. Emoh. Rasane rasa YouTube-an ya. Ngeten. Ya sih ndak cekel kuwi yo duwe kesokan. Cerita kuwi. Aku gantung kuwi pokoke wis jam cekel dah. Bayarannya 200, 300. Niku gandol, gandol gini Mbak Indah. Mbak Indah kan ngesak noe. Mbah, mbah iki mak mek 200 10 repes, Bu. Nyebut tak tambahi dadi 800. Ngono iki mak. Ada ditambahi Mbak Indah 500 ngoten. Sing delok. Jaman riyen sak mbali payo. Lha nek guyane mbayane ora enek duwike. Lah saiki enek duwike maksud Bu, aku jumbo sotenya terus aku bos kok. Ngene. Saniki ngoten. Wis sotan iki susu bang gore kula Mbak. Kula mangan. Kok pas subuh kok lima turun Mbak. Iki nang kami yo iki nang ngene buat konten. Semangat. Pengen duit-duit. Pas di duit no subuh kae no wis korok do aku salah alhamdulillah matur nuwun aku. Ya iki gak konten nang kok Ibu gak apa. Mangan aku meneh. Ono. Aku kok niki mangan tok ya Mak ya. Kan mboten enten sing kula ewangi. Nggih. Iya, esok-esok Rene masak, aku esok lu apa li? Lagi, apa tak ewangi, gak jah kan urung apa-apa? Kok orang mendarat, ngini-ngini? Buatan sah, mak. Pulau yang mereka namung jeplak-jeplik, buatan... Pun, jenengan, benjeng pokoknya. Pulau yang mengkat dianu permesa lho. Buatan, usah sih, buatan kulang, buatan menganu nih, jenengan tak pun. Ada masa, naga buyu nih perang-perang dino. Naga nara gelem. Ewangi. Ngono lho pemirsa, dibalik kamera itu tidak seperti itu, nggih wis to. Penting niku kula kalian jenengan. Ampun, ampun hancur karena pemirsa. Ampun hancur karena serangan pemirsa. Ya. Alhamdulillah. Justru kita harus semakin solid, semakin kuat, semakin kuat. Apa nama? Niku bumbu-bumbu per-YouTube-an nggih ngoten niku. Adanya pro dan kontra, nek sing seneng gak enten sing seneng, enten sing boten. Ibaratnya seniki kan memang pun jadi konsumsi. Jenengan ibarat kalau kulo enten salah sithik niku wis digoleki, Mak. Digoleki, diutis-utis melebar. Ampun kersane mawon, Mak.
Kalau matur pun mas, buatin tak unboxing pemirsa di Senin Mak Damis pokoknya. Cuma orang penoran mau. Lagi. Enten, walah. Terus pokoknya. Enten oil, enten sugar, enek rice, enek mango, and lain-lain lah pokoknya. Ya, makan ya, makan enek rasa nangis. Nangis sama Ben, komen-komen jadi ngantara nek nangis, bu, turunnya bu, ambernya bu. Tidak bisa, bu. Kulo bermain film sinetron karo Mak Damis, karo Mbak Indah, karo Mbak Jessica. Nangis. Kon baleni. Mereka ulang. Mereka ulang. Maknya pergi dulu. Maknya pergi. Jadi kulo nyusul. Kulo nyusul, nganggo bajaj yang setunggalnya, kulo nyusul. Mak, mpun, jangan dipadusi di rapat. Jadi maknya numpak bajaj di depan, kulo teng belakangnya maknya. Terus ketemu berpelukan pun pokoknya kula reka ulang nggih jenengan iki apa mak wong terek iki rezeki yo mak ngono yo rezeki jenengan mak mboten napa-napa wis ngene-ngene iki Rafain pun kula lirwake jan asline mboten ngalem mas rene nek pun katung kurik tak niku dadi bingung kan mak nggih mak tau kulike yo marai yo mbah ken gedong bayi pun. Jadi pamane Bu Indah ya kudu Bu Indah digandeng ya kudu manut piye karepe pripun to ajeng. Mboten. Nggih, Bu. Matur suwun nggih, Mak. Sehat selalu nggih, Mak. Langsung. Kula matur suwun mawon ya Allah. Acarane. Amin. Amin, Mak. Mboten saged nyukani kata mangke. Wadah niki jenengan milak griya, tamak cepu nika ampun kula diubengi karek. Karek. Kok nek pengen milih sing kae kok ya bayar dhewe. Nek pamane wong anu ya Mak. Oke, Mak Jawa. Tingkat. Mak, matur suwun nggih, Mak. Alhamdulillah, Mak. Gedeg-gedeg. Nggih, Mbak Lip. Alhamdulillah. Pun Mbak Lipah dan keluarga pun garda terdepan. Langsung dibayar tuh hadiah. Hadiah buat Mbak Ses. Ini lho Mbak cuma nih wes. Gue tamnel. Nangis. Sama di Brene. Nangis. Mbak Sonten gak pika untuk rezeki Mbak Yi saking almarhum Mbak Rizki. Nangis. Lagi malah motor lagi tangis. Tiga ibaje malas tangis. Tiga ibaje tapi gue dijalur. Situ ya penting kan tak konten ya bu aku bembong dulu bu. Alhamdulillah. Makanya tamna judulnya ni. Mbak mobil nama. Bayi dikasih hadiah. Mak Damis. Di jalur nih. Sesok bayi melok dulu. Jadi niki asli. Kalau suka kaya angin bayi so nyetir. Mono untuk jajal bayi orang irakut ya. Hati-hati, Mak. Nyobi, Mak. Langsung ngoten, Mak. Mak atas nggih, Mak. Terima kasih, Mbak Lipah. Mundur, Mbak. Mundur, Mbak. Mundur. Matur suwun, Mbak Lip, Mak. Ya Allah, matur suwun. Hati-hati, nggih. Ya Allah, Bu Mak. Selamat nggih Mae matur suwun bali. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah Mae. Tenan Bu Yuni iki nek pamane mbah sesa numpak iki mubengi lapangan tak hadiahno jere. Yo Mae sakul tak jan mesti ajar sing meja. Yo rasa ajar sing berarti yo ora sido majak ngene ngono tak yo Mae. Lah yo wis yo. Oh, enten bae, enten Mbah Dasat. Makasih Mak Damis kok kene iki lape digoceki Mak Jah. Tumbah resik. Mak gedang, Mak. Mak Jah iki lho Mak gedang. Gedang, ya.
Sampean tak jak ning gaplon mak ben rasane gaplon. Wis tahu gaplon. Oh. Eh, tapi nek dimakem ning kono ki rasane ki iso menggoda iki, Mak. Rasane. Piye? Wis tahu apa sampean? Ning mi gaplon. Eh, ibare dhuwit sok apan? Sampean iya Mbak Nita, Mbak Nita mie ayam bakso mie bakso ini lima rola sewu mie ayam mie bakso ini iya mie ayamnya uwagi Mbak Nita daging? Iya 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 dek iya wes mantok wes mantok lagi rapang kok gak rewel dia lagi rapat di pinggir lo ini cedak-cedakan ini aku pengen mie bener gak sih kabel lo dulu nih woi tinggal rica-rica besok tak kayaknya sak ide nek pamane kabeh engko tumbas meneh mak tumbas maksudnya tumbas meneh nek kurang no. Iki ya kabeh nek tukone ya kok tiba sampean ke ngene kok tak tukar nggone Mbah Dami apa nggone Mas Andi neh rapat ngono iya iya mak nggo rica-rica kudu kelompok rujak iya mak wis Dek nyebare dhuwit jam pira oh nanti Mbak Indah siapa nyebar dhuwit Mbak Indah Mbak Indah perene oh iya iya Dek Dewi tekan tekan napa bayi rupane apa pisang sesuk tak tokno nek budene pasar mbek Majah Majang kok esok kita ke pasar pora mak pisang enuk iki mak pisang apa mang gampang kok mak nek tuku piro tok sita iki mang iki ngeteri ngene iki duk rupane apa rupane apa montore abang ijo biru dongker biru dongker apa ya iki pak likur bakalan 6 likur ya Allah 6 likur deh walah deh mbak nek kelar tuku koran iki sok mak bismillah bismillah mak iso mak bismillah mak rawe mak yo heeh wis dadi 6 likur ya Allah dadi mak jaman 40 piro mak bismillah muga bismillah mak bismillah mak rasa muni ngono mak wong awake dhewe ya mak rego paribasan 15 juta reso tuku 30 reso tuku lho ngono lho Mak. Aja dungane, Jo. Dungane iso iso Mak bismillah. Iso Mak iso. Biru dongker, Dek. Sing nyu kuwi apa sing apa? Sing anyar sing. Lah iya. Aku jane pengen tuku mie ayam iki, Dek, tapi sedelok engkas sampe enek sebaran dhuwit. Ya tak empeng sih. Tuku sik wong iki orang budal, Dek. Kok dak ngenteni teko sik jam 2 lho Mbak Indah nene nyebari. Jam 2 lagi jarine lagi tekone dealer. Kok terus urung rene-rene. Lah oh. Montore parake ning ndi ada lagi tekone kok dileri? Bloro. Walah ning bloro montore. Montore ning bloro. Bloro kene paling gak pengiriman ya sejaman. Tunggale Mbak Yun. Entek. Entek inuke. Mak Jah ngerti yang ngono mang tumbas loro Mak Jah ya. Lah gak eroh e. Masane iki mang gak inuk. Nek gedang. Inuk iki gedange. Didang. Boten gembos. Nyangi Mbak padahal ini aku sih tok tok Mak piye. Lah mending wis kok tak ijoli mie ayam Mak Jah kok tak ijoli mie ayam mang tak tak gawakno besti. Engko tak ijoli mie ayam Mak Jah. Oke. Oke. Saman melok pra aku pengen mie ayam. Mangan yo nang omah ngono kok melok bae ngopo ngaku ape. Tapi nganu iki Mbak Yi. Nek di mam ning kono ki rasane ki beda iki Mbak Yi. Nek iki penggaweane sak rutang iki. Sel korpon. Apa tak bungkus piye aku tak budal saiki? Nah, budal. Absen sapa ae jenengan? Dek Dewi, Mak Jah. Mbak Yun apa nih sebelah ndi? Aku gaplon. Aku tak budal ya. Ya wes cus pemirsa, aku tak tumbas cus, tak tumbas mie ayam. Mie ayam aku nggak tahu. Ceritanya, Bu Enten Pak Sukun Bu. Nggih. Ya sana lebih manis, Mbak. Heeh. Di kok gaplon nek niku lho, kok lebih manis. Apa ya jenenge ya? Sing mepet sawah ku lho, Mak. Bakso mepet sawah. Lebih manis, Mbak. Lebih manis dia. Heeh. Es makan dulu pemirsa sih. Dulu makan dulu. Enak. Ini pemirsa, iki lagi padha ngumpul. Iki mang memberitahukan kalau kendaraan ini gak jadi dikirim hari ini karena ada suatu hal. Udele kenapa? Udele tante kenapa? Ora nek jarine mae kuwi. Iya. Pas critane jenengan kae lho. Iya, mendelep Dek, wedok iki ngono mae ngono kok enake. Nek jarine mondol.
Lana. Siapa? Terus pakar-pakar udil yang ini. Aku tak jengker. Indah be Intan. Udilku mondol kabeh adek metune anu ora senol ya. Basis udilnya bodong, tak dono pi, ayo kalau di review. Ini basis ah. Mah rahasia. Ya hati-hati ya dok ya. Hati-hati. Ini ngobrol-ngobrol gak di kontennya. Lah aku boleh ndok itu orang itu ndok itu. Hati-hati ya dok ya. Hati-hati dok ya. Hati-hati cahaya. Konek. Adik sedudukan udil ki piye lah jane mono iki. Lah udan pemirsa. Udan pemirsa alhamdulillah. Adik angine ngene, Dok. Angine ngene, Dok. Ape magrib yo sing mantuk, Dok. Udan bayi, udan bayi. Udan bayi. Mobilnya tengah jalan, bayi. Tuh, apa udang pemirsa, lho. Pemirsa, jenengan semua tak video no langit yang bergerak ye. Eh, langit apa mega yo? Mendung, awan. Oh, awan bergerak perlahan ye, pemirsa. Lho. Malah tuduhan udel. Ayo Intan, lho, Intan. Hati-hati ya, Dok ya, hati-hati. Berubah profesi. Emang gak diomong. Hei Mbok, jari ini Mbak Wi, kayak ini saurungnya dipitoni kan amber. Iya, saya lincip. Jari ini Repa, adek jari ini maknya mendelep ide. Jari ini Repa ini mah berubah profesi. Salwa sendiri. Oh, salwa. Berubah profesi. Iya, iya. Waalaikumsalam. Profesinya apa mau nih? Kurang roh. Mbak Cek, buka. Pertamanya profesinya dokter gigi, saya ini dokter apa nih? Dokter YouTube. Angine banter. Jadi ya guys, ketuanya adalah Pak O pemirsa. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hati-hati, Dok. Ayo. Ayo. Iya. Sing nyemes Pak O, Dek. Oleh angine. Ayo. Kita ambil share. Tung. Ayo, Pak O, Pak O, lah, Pak O, Pak O, ini dilihat sama Bu O. Ayo semangat, aduh. Kita ambil serp lagi. Disponsori oleh Bapak O. Nah, Twing. Nah, yeah. Alah. Pripun bayi? Mas Dodi numpak mobil. Apa ning ndi? Mule nang konspon iki kok dawuh. Mas Dodi mergawe ning Jepang. Gak eroh Ibu. Mak Jeh, aku belum mendapat ndok lho, Mak. Sesuk aku tak mlayu ning pasar. Iki untuk kering, kering tempe. Alhamdulillah ya Allah, menjelang bacaan besok hari ini pemirsa udan alhamdulillah. Jadi untuk bacaan mitoni tingkepan di pihak perempuan ini acaranya sederhana ya pemirsa, jadi hanya ada bacaan saja. Siraman sudah dilakukan di pihak Mas Dimas, jadi di pihak Mbak Indah hanya bancaan dan ngeter-ngeteri tetangga kanan kiri depan belakang samping samping kanan samping kiri itu kerujaan ya pemirsa. Iki udan saya mau ini ndandake bikin sumpil ya pemirsa, sumpil yang mengisahkan jumlahnya 5 itu insyaallah nanti filosofinya jari-jarinya lengkap, jari
tangan kanan kiri 55, jari kaki kanan kiri juga 55. Dan ini nanti yang akan digambar ya pemirsa. Nah, kita tunggu soalnya ini masih kondisi hujan ya pemirsa. Ini nanti tempatnya Mbok Ti, yang ini nanti dibawa ke tempatnya Lek Jan. Wes, dhewe nang Mbok Ti lah. Ya anu swidak nggih Mbok. Eh pira mah? 56. Kok digawe iki? Plontang. Nggih. Mbok, saumpami kula nyuwun warah setunggal mawon, saged Mbok. Niku lho sing enten napa jenenge mak iki lho mak. Napa supel Mbok? Nggih, cobi nggih Mbok. Kula tak nyedhek jenengan nggih, iki ditunggoni Mbah, Mbah Lanang. Sik mak, sebentar mak. Pengen roh mak, pirsa pengen roh. Aku tenggene Lek Jan ndamel gambar, Mbok. Lek Jan wingking. Cakete Lek Wanti. Pur. Pur sinten? Pur. Jam. Pur jam. Aduh, Mbak. Wingi terasa Lek Wanti nggih mriku, Mbok. Nggih, nggih, nggih. Lho, wis kedap nggih, Mbok. Pucuk nggih, tangane jenengan tahanu ni. Tangane elek. Pucuk. Wah, lha mboten niku tangan seorang ibu jere. Tangane iki elek, Mbak. Mboten nah, Mbok, Mbok. Iki kan terusno dawuh sitok sing mangel lho sing anu, Mbak. Nggih, kok rak iso ya katut lek ya. Eh, kok 5. Dadi 5, Mbak. Kan tangane. Heeh, 5. Oh, katut. Nek agekan ya elek, Mbak. Heeh. Tapi kok suwe lho. Nggih, nggih. Ntara yuk. Wadah ini anu lho Mbah Darmo, mboten angger tiang sakit. Kulon damel iku njajal penceng. Diwedeni Mbah Ngison dek bian ben. Kaya sampein dikongkon gundangi anu ne iku. Lagi anki terlalu angel lho Mbak. Ntara yuk. Sik Mbak Barca. Apa yang santai? Iki omai Mbak Lina S. Mungkin gambar yang kene sik ya pemirsa. Ini hujan-hujan pemirsa berpetualang. Tadi Mbok Ti pas gawe sumpet apa mak? Sumpel nganu pemirsa masih tahap pertama aja rondo lokor sesok nih wes dadi tak video nih gitu pemirsa sumpile dan langsung tukang gambar orangnya keluar wes mulai pemirsa wes ketemu wes ayam yuk mak oke iya wes mak Aku ya Allah tak juga kerupuk aku mak kuncinya ambil iya iya kok tak ambil tolong gawak na duit itu tak juga kerupuk tak bungkusi kerupuk pemirsa bungkusi kerupuk karo peyek jadi sesok karek plek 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 udan terus pemirsa bu aku bisa ngotrel mak jah bu halah halah lah iya jangan ngetrel mak jah dadah Mbak Yi. Mpun ta macah jeng ngantuk ta? Eh? Bumbu napa meleh Bu eh? Carica urung bumbu wae. Carica kentang urung. Carica wis. Oh, jekan. Tenang, tenang, tenang. Sekarang bumbu kentang Ibu Sis ya. Tenang, tenang. Tak bungkusane Mbak Yi. Ngene wati wis. Piati Bu ya anune Mbak, tak kire Bu. Tak kire pun didamelke lucu-lucu ngoten Mbak Yi. Cilik-cilik nopo Bu. Mak Cah ini jadi sesok karek plek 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 mirsa bumbu-bumbu wis digawe saiki terus ditaruh di kulkas. Besok insya Allah lumayan ada mak lumayan banyak sing bantu nggih. Ada Mak Sum, ada Mak Yat, Mak Malem, Mak Meni, Mbak Mina. Ngoten. Wis mungkin-mungkin acaranya lancar ya Mak nggih, bancaan. Jadi saya ceritakan lagi di pihak Mbak Indah ini hanya bancakan sederhana saja. Mboten nenten kados kemarin siraman atau acara adat mboten di pihak laki-laki. Nggih, kami pamit dulu nggih pemirsa. Pokoknya nek ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Tunggu dulu yang terbaik untuk jenengan. Kami pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mau bikin bumbu kentang pemirsa. Jadi kita nak bawang putih, bawang merah, kemiri, terus jahe geprek, gih, tau? Terus niki enten lombok-lombok sing sampun di godok, garam, gula, penyedap, digongso, terus
Bu Jai.